Bapak Ibu petugas keamanan saking Polsek Kapanewon Pathuk ingkang kawula hormati, Bapak Ibu petugas kesehatan saking Puskesmas utawi UPT 2 Puskesmas Pathuk, para rawuh kadang perdo muda ingkang satuhu bagya mulya. Sumangga kirab budaya kagem hargya bersih desa utawi Rasul Kalurang Legi wonten ing warsa 2021 menika dumunten kita awiti sesarengan. Kagem nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala mugi lampahipun adicara ing enjang menika purwa madya wusana kalisnir ing sambikala pikantuk barokah lan ridho saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dumateng ingkang angrasa agami Islam kita purwakani sesarengan kanthi waosan basmalah. Dumunten ingkang angrasa kapitadosan sanes kamardikan kawula sumanggaken. Adicara pambuka kawiwitan. Adicara pambuka cekap. Dumunten adicara ingkang angka kalih inggih menika pangandikan ingkang sepisan saking pemerintah Kalurang Legi pramila ingkang saking menika dumateng asanipun Bapak Wasdianta minangka Lurah Kalurang Legi wekdal kawula sumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Inggih winantu ing kahormatan panjenenganipun Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Undo Kabudayaan Kabupaten Gunung Kidul, ingkang kepareng rawuh panjenenganipun Ibu Kapit Atlas panjenenganipun Ibu Ani, ingkang ing panghormatan panjenenganipun Bapak Panewu Kapanewon Pathuk, Bapak Sutasno SIP, sedaya itu daya para lembaga desa, pamong desa lan sedaya pambiyantu saking Polsek, saking Puskesmas, saking Koramil ingkang winantu ing panghormatan. Winanggung dhateng sedaya warga masyarakat Kalurahan Legi wiwit saking Klepu dumugi Padangan jangkep sangang padukuhan ingkang kula tresnani sedayanipun. Saderengipun kula ngaturaken wigatos sing kersa wonten ing wekdal punika linangkung rumiyin, monggo kula dereng mireng yel-yel ingkang jumbuh kalian kawontenan sak menika. Terus kula badhe matur menawi kula matur salam budaya lestari budayaku nggih. Yen Legi nyawiji nggih. Mangke kawiwitan saking Legi nyawiji Gunung Kidul handayani salam budaya nggih. Yen salam budaya tangan tengen ngepel lajeng pun tempelaken wonten ing dada sisih kiwa. Lestari budayaku ngoten nggih. Kula matur Legi nyawiji. Yen nyawiji menika rumiyin nape digagem slogan kagem komunitas Nglegi Nyawiji ingkang wonten perantauan. Ning malah dipun bucal gantos Nglegi Community. Mongko sejatosipun nyawiji menika jumbuh kalian kersanipun ingkang sinuwun. Jangkepipun nyawiji greget sengguh ora mingkuh. Nika menawi dawi. Nggih. Mila dipun wiwiti menika Nglegi Nyawiji rumiyin. Nglegi Nyawiji lajeng Gunung Kidul handayani Jogja istimewa salam budaya lestari budayaku. Ngoten nggih. Tapi Nglegi Gunung Kidul Jogja
lestari budayaku. Matur nuwun. Bapak Ibu ingkang kinurmatan, kawontenan kirab menika estunipun ingkang baken niat Rama. Perkais menika sae leres lan botenipun mangke saged dipun budidaya. Wonten kirang saenipun mangke dipun leresaken wonten pembinaan saking Dinas Kebudayaan. Menawi kirang leresipun mangke dipun leresaken. Ingkang bakal kandeling tekad warga masyarakat Nglegi anggenipun ngawontenaken kirab menika saestu semangat luar biasa. Menika dereng mangke tesih kathah malih. Ingkang menika ingkang sepisan kula ngaturaken ageng panuwun dhateng sedaya warga masyarakat. Kagem para tamu kagem putih sedayanipun ngaturaken sugeng rawuh sinartan ageng panuwun ingkang tanpa pepindhan. Biniyo Bapak Ibu sampun kepareng minangkani menapa ingkang dados sedahan kula ngrawuhi wontenipun kirab budaya ingkang jubuh kalian bersih desa Kalurahan Legi tahun 2024 menika. Rangkaianipun acara menika kawiwitan saking kirab budaya. Lajeng samangke wonten ing dinten Senin siang wonten kayub saking potensi desa Kalurahan Legi. Lajeng dalunipun malam Selasa menika ketoprak kedadosan saking pamong lan lembaga desa. Lho ingkang dipun sesepuhi kula. Lha estu menika dados semangatipun pamong ugi tumut nyengkuyung dhateng kabudayan wonten ing Kalurahan Legi menika. Dinten kula menika Bapak Ibu ing samangke kasuwun pangandikanipun saking Undo Kabudayan Ibu Ani so kasuwun kaprokan saking Bapak Panewu semoga anggenipun paring semangat dhateng warga masyarakat Legi so pengarahan amrih saenipun minggah serat lajengipun. Ingkang badhe menika kathah kelepatan nyuwun pangapunten saking pemerintah Kalurahan Legi mengucapkan untuk selamat mengikuti kirab budaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku ingin matur nuwun kula aturaken dhateng Karsaripun Bapak Wasdianta minangka Lurah Kalurahan Legi. Salajengipun kasuwun paring pangandikan dhumateng panjenenganipun Bapak Dasno SIPMM minangka Panewu Kapanewan Padok. Wekdal kawula aturaken. Nggih, mohon izin. Salam budaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Yang kami hormati Pak Kapolsek, yang dirawuhi Pak Babin Kamtibmas, Pak Dan Ramil yang kami hormati, Ibu Kabid yang kami banggakan, ini teman di Paliang dulu. Ibu Ketua PKK Kapanewon dan Kalurahan yang kami hormati, Puskesmas yang kami hormati, Bapak Ibu semuanya, Pamong Kalurahan Legi yang kami hormati, Pak Dukuh, Pak RT, Pak RW, lan sedaya peserta kirab budaya tahun 2024 Kalurahan Legi ingkang kula tresnani. Sepindah awit atas nama pemerintah Kapanewon Paduk estu matur nuwun mengucapkan selamat atas diterimanya Kalurahan Legi sebagai Kalurahan Rintisan Budaya. Tepuk tangan untuk kita semuanya. Oke. Mudah-mudahan ini menjadi motivasi untuk kita semuanya, Pak Lurah, Pak Dukuh, Bapak Ibu semuanya, warga Legi untuk meningkatkan menjadi Kalurahan Budaya. Ngaten, mohon izinnya ini hadir beliau. Jadi mudah-mudahan nanti bisa kita tingkatkan. Salah satunya dengan kegiatan-kegiatan semacam ini. Bapak Ibu, Pak Lurah, Pak Ibu Kabid dan Bapak Ibu semuanya, ini alhamdulillah 2 tahun atau 3 tahun kita tidak mengadakan kegiatan seperti ini karena COVID-19 ngaten nggih Pak. Ini mungkin awalan, alhamdulillah di momen Rasulan Kalurahan Legi luar biasa Pak Lurah, Bapak Ibu semuanya, warga melaksanakan kegiatan hari ini kirab budaya, kemudian tadi disampaikan kayub besok lagi, kemudian ditutup dengan ketoprak ngaten nggih Pak Lurah.
selamat kita ucapkan. Alhamdulillah juga ini Rasulan ini adalah merupakan wujud syukur kita kepada Tuhan Yang Maha Esa, Allah Subhanahu wa Ta'ala, atas kenikmatan yang diberikan pada kita semuanya. Mudah-mudahan Pak Lurah, Pak Pamong, Bapak Ibu semuanya, Pak Dukuh, warga masyarakat Kalurahan Ngregi mendapatkan, kalau yang pegawai ya lancar pekerjaannya, kemudian untuk yang petani juga panennya bagus, yang pedagang juga demikian, untuk kemudian yang tenaga kerja sehat dan dapat berkah. Yang berikutnya Bapak Ibu, bahwa ini bersamaan dengan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-79, Parang matur bahwa temanya adalah Indonesia Baru, Nusantara Baru, Indonesia Maju. Nah, itu pun breakdown tadi diturunkan ke bawah oleh Pak Lurah bahwa nglegi nyawiji. Jadi merdeka nglegi nyawiji demi kesejahteraan masyarakat khususnya di Kalurahan Nglegi, umumnya Patuk, Gunung Kidul dan Indonesia. Kami ucapkan selamat, mudah-mudahan nanti kegiatan hari ini berjalan dengan lancar dan semuanya sehat bahagia. Itu kegiatan yang menyenangkan. Mohon maaf. Akhirnya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku ingin matur nuwun kula aturaken dumateng tengasanipun Bapak Dasno SIP MM. Dumateng pangandikan salajengipun kasuwun dumateng tengasanipun Ibu Ani Pristiani Dr. Anda Kabid Atlas Pundo Kabudayan Kabupaten Gunung Kidul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, lestari budaya. Ngeleri, lagi, kita punten. Gunung, anu ya, kalau ulangi ya. Salam budaya, lestari budaya. Lagi, nyawiji. Gunung Kidul, budaya ini. Jogja istimewa. Matur nuwun sangat tasih semangat. Ingkang kula hormati Bapak Panewu Kapanewon Patuk ugi sedaya jajaranipun, Pak Kapolsek, Pak Danamil ingkang kula hormati. Ingkang kula hormati Bapak Lurah Kalurahan Nglegi ugi sedaya perangkat kalurahan. Ingkang kula hormati Ibu Tim Penggerak PKK Kapanewon Patuk ugi Ibu Tim Penggerak PKK Kalurahan Nglegi ugi sedaya masyarakat, tokoh seniman, tokoh budaya wonten ing Kalurahan Nglegi. Monggo sakderengipun tansah nunjuk syukur dumateng kesanipun Allah SWT ingkang sampun paring kenikmatan karajan kawijinan saking wonten ing wekdal menika kita saged pinanggih lan nyawiji wonten ing agenda kirab budaya mengeti rasulan utawi bersih Kalurahan Nglegi wonten ing Kapanewon Patuk menika kanthi kebak ing karajan. Amin. Bapak Ibu ingkang hormati, saderengipun kula pametaken panjenenganipun Bapak Bupati Kabupaten Gunung Kidul ingkang boten saged rawuh. Lajeng ugi kula pametaken panjenenganipun Bapak Kepala Dinas Kunjung Kabudayaan Kabupaten Gunung Kidul. Salam saking Bapak Kepala Dinas ugi Bapak Bupati kagem Bapak Ibu sedayanipun. Bapak Ibu ingkang hormati, ingkang sepindah ngaturaken matur nuwun. Kalau akreditasi menika tim boten klentu anggenipun biji Kalurahan Nglegi menika Kalurahan Nglegi menika patut sangat dados rintisan kalurahan budaya. Derek. Nggih. Yen mapunten nggih, niku kalau dalune wis 6 dina leh melek, lajeng menika jam 9 nembe wangsul mbok bilih menika nabi. Nggih. Bapak Ibu ingkang kula hormati, saestu Kalurahan Nglegi menika patut dados rintisan kalurahan budaya. Nanging
kula suwun kados kalau wau Pak Lurah ngendikan ngelegi nyawiji. Nyawiji menika mangke kados pundi anggenipun Pak Lurah kagungan klentek supados kalurahan Legi menika boten namung wonten ing rintisan kalurahan budaya, nanging wonten ing kalurahan budaya lan salajengipun saged dados mandiri budaya. Amin. Semangat nggih. Nggih. Bapak Ibu ingkang hormati, saestu ngaturaken matur nuwun bilih Pak Lurah ugi sedaya masyarakat wonten ing mriki sampun nguri-nguri kabudayan wonten ing kalurahan Legi menika. Kanthi menika dadosna kita saged guyub rukun ugi sareng-sangereng anggenipun mbangun saenipun kalurahan Legi menika salajengipun ugi dadosna mangke menapa ingkang dipun penggayuh masyarakat ayem tentrem wonten ing kalurahan Legi menika saged terwujud. Amin. Bapak Ibu ingkang hormati, monggo Pak Lurah dipun sengkuyung supados seni budaya wonten ing kalurahan Legi menika saged lestari lan saged ningkataken kesejahteraan masyarakat wonten ing kalurahan Legi menika. Amin. Salajengipun ngaturaken matur nuwun sedaya panitia ingkang sampun budidaya saenipun amprih rangkaian kegiatan wonten ing kalurahan Legi menika saged lumampah kanthi sae lan ugi kirab budaya menika mangke saged lumampah kanthi sae ugi lan sedaya masyarakat dipun paringi kesehatan, kesarasan lan kesaenan menapa kemawon. Amin. Wabilih ngaten kemawon ingkang saged kula aturaken saestu wonten klentah-klentuning atur kula nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalurahan Legi Nyawiji, Gunung Kidul Handayani, Jogja istimewa. Salam budaya, lestari budayaku. Matur nuwun. Agunging matur nuwun kula aturaken dumateng saripun Ibu Dr. Anda Dwi Prisdiani minangka Kabid Atlas Kundo Kabudayan Kabupaten Gunung Kidul. Kados pangandikanipun bilih boten klentu nglegi samenika lumebet wonten ing kalurahan rintisan budaya. Kanthi pangajap mugi-mugi samangke saged tumapak wonten ing kalurahan budaya Kabupaten Gunung Kidul. Salajengipun sumangga sareng-sareng adicara kirab budaya kalurahan Legi wonten ing enjang menika dinten Ahad kliwon Surya kaping 11 bulan Agustus warsa 2021 dumuten kawiwitan. Dumateng panjenenganipun Ibu Kabid Atlas Bopo Dasno minangka panewu pathuk kasuwun samekta wonten ing papan ingkang sampun dipun temtakaken dumuten samangke lumampahipun bergodo badhe dipun awiti saking iring ler inggih pemerintah Kalurahan Legi kalajengipun bergodo mangidul salajengipun. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya tansah winantu ing kawilujengan pikantuk barokah saha rahmat saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mahanani keluarga masyarakat Kalurahan Legi manggih katentreman kawilujengan fid dunya hadzal akhirah. Tansah kasembadan sedaya jumbuh ingkang ginayuh sembodo ingkang sinedya astuti ingkang sarwi kaesti. Sedaya kalepatan atur kula saestu nyuwun agunging matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim. Sumangga Ibu Kabid Atlas Bopo Dasno minangka panewu kapanewan pathuk jumeneng dumuten adicara kirab budaya wonten ing enjang menika badhe kapurwakani. Kita awiti saking pemerintah Kalurahan Legi sedaya siaga yo.
Semoga kita aturaken dhumateng Bapak Panemulan Ibu Kabid atas Kundo Kabudayan. Saking bergoto pemerintah Kalurahan Legi kanthi waosan Bismillahirrahmanirrahim. Kirab budaya Kalurahan Legi kapurwakani. Semoga. Monggo. Dumateng sedaya warga utawi paguyuban kesenian ingkang wonten sumangga saged dipun unggalaken wiwit samenika lumampah sak madyaning margi ing samangke. Sampun lumampah bergoto ingkang angka sepisan inggih menika pemerintah Kalurahan Legi dumateng kalajengaken saking bergoto saking Padukuhan Legi ingkang dipun pandegani dening Bapak Sugiman minangka sesepuh warga masyarakat Padukuhan Legi. Sumangga matur nuwun sedaya warga masyarakat Kalurahan Legi ingkang ing dinten menika ketinggal sayep saika kapti manunggal ing rasa cipta lan rasa kagem nyembadani wontenipun kirab budaya kagem harja rasul utawi bersih desa Kalurahan Legi wonten ing warsa 2021. Dumateng lumampah sawingkingipun inggih menika kalajengaken bergoto saking Padukuhan Padangan ingkang dipun pandegani dening Bapak Suharjono minangka putus Padukuhan Padangan ingkang ing bergoto Padukuhan Padangan ugi ngasta gulungan ingkang menika isinipun inggih sedaya hasil bumi saking para kadang-kadang tani menika meratelaken bilih Kalurahan Legi tansah subur makmur gemah ripah dinawi. Monggo salajengipun ugi ngasta lembu menika saking Padukuhan Padangan estu menika nedahaken bilih sedaya warga Padukuhan Padangan tansah guyub rukun. Sedaya bergoto saking Padukuhan Padangan sampun samekta kanthi kairing sedaya warga masyarakat Padangan nedahaken bilih sedaya warga masyarakat tansah guyub lan rukun manunggal mujudaken Legi nyawiji. Manika warna ugi seniman seniwati misil saking Padukuhan Padangan
menika wonten grup reok ingkang dipun pandegani dening Mas Sayyid Abdullah. Wonten ing sapengkeripun. Mas temen mas motor. Wonten ing sawingkingipun inggih lumampah berkata saking padukan kembang ingkang dipun pandegani dening Bapak Soekarjo minangka dukuh padukan kembang. Ugi ngaso gunungan ingkang menika minangka hasil bumi sedaya warga masyarakat ing padukan kembang nedahaken bilih padukan kembang minangka salah setunggaling padukan wonten ing Lalat dan Kalurahan Legi tansah gemah ripah loh dinawi tuwuh ingkang sarwa pinandur dadi ora kapi kagem kacekapan sedaya kabetaan warga masyarakat padukan kembang khususipun lan sedaya warga masyarakat Kalurahan Legi umumipun. Mugi-mugi sedaya warga padukan kembang tansah manggih katentreman kawilujengan bagya mulya lahir lan batos. Salajengipun sampun samekta sawingkingipun inggih menika bergada saking padukuhan Karang ingkang dipun pandegani dening dukuh padukuhan Karang inggih tunggalipun dukuh ingkang pawestri Bapak Ibu menika Ibu Dewi Lestari. Matur nuwun menika ngasta hasil bumi ingkang gunung minangka gunungan kagem raos syukur dumateng Gusti ingkang Maha Kawasa awis barokah lan kanikmatan ingkang tansah lumeber dipun paringaken dumateng sedaya warga masyarakat padukuhan Karang. Ugi wonten grup kesenian ingkang dipun pandegani dening Bapak Bayu menika dibawaken bilih Kalurahan Legi kedadosan saking maneka warna paguyuban seni ingkang kasengkuyung dening sedaya seniman lan seniwati. Ugi lare-lare ingkang sampun samekta ing gati tansah nyengkuyung adicara kirab budaya Kalurahan Legi wonten ing warsa kalih utawan likur menika. Dikalajengaken grup ibu-ibu PKK utawi warga padukuhan Karang. Lan salajengipun inggih menika adik-adik Karang Taruna padukuhan Karang. Sampun sumadyo ing sawingkingipun badhe lumampah wonten ing kirab budaya Kalurahan Legi inggih misil saking padukuhan Padangan Gagah ya Pak Bener padukuhan Gagah dereng alian nggih menika dipun pandegani dening panjenenganipun Bapak Muryanto minangka dukuh padukuhan Gagah ingkang gagah perkasa. Mugi-mugi sedaya dipun paringi kawilujengan ugi ngedalaken gunungan ingkang maneka warni wujudipun menika minangka hasil bumi kalajengaken kalian kelompok tani saking padukuhan Glagah. Monggo dipun lajengaken kalian PKK padukuhan Glagah. Kalajengaken kalian Karang Taruna muda-mudi padukuhan Glagah. Sedaya sampai kasih manusia pemanjo yang program pemerintah inggih menika ngadani kirab budaya Kalurahan Legi wonten ing warsa 2021 menika kanthi sayek saeka kapti. Sampun samekta sawingkingipun inggih lumampah berkata misil saking padukuhan Getoro. Padukuhan Getoro Kalurahan Legi tansah samekta ingkang dipun pandegani dening dukuh Getoro panjenenganipun Bapak
wartono sekalian ugi ngiringaken lampahipun gunungan ingkang dumados saking sedaya hasil bumi tetanenan saking kadang-kadang among tani mujudaken bilih padukan Gedera ugi subur makmur gemah ripah loh dinawi ugi lumeberna dumateng sedaya warga masyarakat ing padukuhan Gedera minggahipun sedaya warga masyarakat Kalurang Legi tansah manggih katentreman kawilujengan barokah awit ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun kirab budaya Kalurang Legi warsa kaliyan kawanikun badhe lumampah bergada sawingkingipun inggih menika bergada saking padukuhan Trukan ingkang dipun pandegani dening panjenenganipun Bapak Dukuh Trukan Bapak Tri Suhartanta sekalian Ibu kairing pasukan Paskibra nedahaken bilih sedaya warga tansah nyengkuyung program pemerintah negari Republik Indonesia kagem mahardya hari ulang tahun kamardikan negari Republik Indonesia kaping 79 ugi ngiringaken gunungan ingkang dumados saking hasil bumi lan tetanenan lalu dikalajengaken saking Bagodo kapraduritan saking paguyuban Cipta Budaya Padukuhan Trukan nedahaken bilih sedaya warga masyarakat Padukuhan Trukan yang guyung menapa ingkang dipun lampahi program saking pemerintah pusat ugi saking pemerintah Kalurahan Legi sawingkingipun ugi lumampah bergada saking Padukuhan Trukan ibu-ibu RT RW lalu di TPA Padukuhan Trukan ugi Karang Taruna lan ugi bergada kelompok lansia lan pralansia sedaya guyub rukun kanthi guyub lan rukun yang guyung lampahipun kirab budaya Kalurang Legi wonten ing warsa 2021 menika ugi wonten sawingkingipun menika wonten grup tari kreasi saking Padukuhan Trukan salajengipun ugi wonten kadherekaken lampahipun sedaya warga Padukuhan Trukan ingkang tansah sayeksa kabeh yang kuyung lampahipun kirab budaya wonten ing warsa menika ugi kalajengaken kelompok tani sumber rezeki Padukuhan Trukan ingkang lumampah wonten ing sawingkingipun salajengipun sampun samekta ing kasih sumadyo ngiring Kalurang Legi inggih menika mijil saking Padukuhan Nglampar ingkang dipun pandegani utawi dipun sesepuhi dening Bapak Tri Karyadi minangka dukuh saking Padukuhan Nglampar kasta gunungan jangkep tetanenan hasil tetanenan ingkang menika nedahaken minangka raos syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kalajengaken lampahipun bergada ibu-ibu warga Padukuhan Nglampar lan ugi PKK tansah ketinggal guyub lan rukun kagem mahardya lampahipun adicara kirab budaya wonten ing dinten menika. Tasih lumampah menika Padukuhan Nglampar wonten ing wingkingipun utawi wingking piyambak menika bergada saking Padukuhan Nglampar inggih menika adik-adik Karang Taruna putra-putri ingkang samangkih sedya badhe nglajengaken nglestantunaken budaya wonten ing Kalurahan Legi. Bergada ingkang pungkasan inggih menika bergada minggil saking Padukuhan Klepu ingkang dipun pandegani dening Bapak Dukuh Klepu inggih Bapak Ayus Kuntoro. Inggih derek foto sasarengan kalian Bapak Panewu Kapanewon Padu ugi Ibu Kabis Atlas
Dinas Kebudayaan Kabupaten Gunung Kidul kula aturaken matur nuwun tansah paring panyenggoyongan lampahipun kirab budaya wonten ing enjang menika. Salajengipun kirab budaya Padukuhan Klepu menika ngasta gunungan ingkang sampun wonten wujudipun inggih menika hasil tetanenan kadang-kadang tani. Ledaken bilih Padukuhan Klepu tansah subur makmur ijo royo-royo ingkang sarwa tinandur dadi murakaki kagem kasekapan sewarga masyarakat Padukuhan Klepu lan ugi minangka syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang salajengipun menika drum band lare-lare saking SD Negeri Klepu ingkang dipun pandegani Bapak Ibu guru saking SD Klepu. Ugi kalajengaken bergodo saking Padukuhan Klepu menika lare-lare alit ananging remen budaya Jawi utaminipun budaya Ngayogyakarta kagem nyengkuyung program kirab budaya. Ugi ngaso bendera merah putih sumber kalian pahargyan program pemerintah Republik Indonesia inggih menika mahargya hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ingkang kaping 79. Merdeka! Salajengipun saking ibu-ibu RT setunggal Padukuhan Klepu ugi nyengkuyung wontenipun kirab budaya wonten ing enjang menika. Kalajengaken paguyuban kesenian coklik mijil saking Klepu RT 3 Pring Inovasi. Monggo. Pring Indrajit nggih mijil saking RT 3 Padukuhan Klepu. Monggo matur nuwun. Salajengipun ugi bapak-bapak saking RT setunggal matur nuwun. Ingkang pungkasan menika saking Karang Taruna Padukuhan Klepu ugi tansah nyengkuyung wontenipun adicara ing siang menika. Lah menika derek foto Mas, menika wong ireng niki, grup wong ireng nggih. Monggo. Nah, menika sareng grup wong ireng nggih. Matur nuwun. Semangat lajeng iki. Monggo babar atau masyarakat Sugeng Amriksani lampahipun kirab budaya kagem hargya bersih desa kalurang legi warsa 2021. Matur nuwun.
Salam budaya. Susul no. Kira bener kalau berkurang. Lampu? Ayo Ken. Ge. Halo, Mas Dikit. Gawat buat. Dika Mas. Dika. Beri Dika. Bin. foto. Oh, dari ora wis entuk piro ngono 12 kalon wae nyedato dolanan. Berarti ora mati bali kok. Buri-buri ora mau nyimpan-nyimpan ini. Piye?
piye? Awas, bopong keprempet, Kin. Wah, ini gak tahu kuangnya kayak gini. Kabutan, Mak. Nego perhatian bersapi. Dodele wanine kono. Kurang go tripod aku.
Yang untuk rambut itu. Iya panas sih. Roda mas. Roda. Latihan dusun roda. Masa sehat. Aktif. Produktif. Madura Sukses dan DJ Barat Sukses. Aneh duri pak ban gitu. Mantap. Lumang.
Aduh. Salam budaya, lestari budayaku. Ngayuk Yogyakarta, Gunung Kidul, Handayani, Legi, Nyawiji. Matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ingkang kawula hormati Panewu Kapanewon Pathuk ingkang wonten ing wekdal menika dipun wakili panjenenganipun Ibu Subasmi. Ingkang kawula hormati Bapak Babin Kamtimas lan Bapak Babinsa Kapanewon Pathuk. Ingkang kawula hormati Bapak Lurah Pamong Kalurahan Legi. Ingkang kawula hormati Bapak Ketua Bamuskal saha anggota lan sedaya lembaga Kalurahan Legi. Puji syukur sumangga kita aturaken dhumateng ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala awit sedaya barokah saha rahmat ingkang tansah dipun paringaken dhumateng kula lan panjenengan sami. Salam lan sholawat Allah mugi tansah kalipahna dhumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sagarwa putra sumrambah dhumateng sedaya pendheripun kanthi panyunan mugi ing yaumil akhir samangke kula panjenengan pikantuk syafaatipun. Amin. Semoga kita purwakani upacara kirab budaya wonten ing siang menika kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun salajengipun nyuwun kawigadosanipun dhumateng Bapak Ibu sedaya warga Kalurahan Legi supados sumene utawi kendel sawetawis adicara badhe kita lampahi. Adicara salajengipun inggih menika pangandikan saking Panewu Kapanewon Pathuk kasuwun dhumateng panjenenganipun Ibu Subasmi. Kawula aturaken sak cekapipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, lestari budayaku. Kurang kompak sekali lagi. Salam budaya, lestari budayaku. Ingkang satu penghormatan panjenenganipun Bapak Lurah saya Ibu Lurah. Ingkang kula hormati Koramil dan Ramil Bapak Kapolsek utawi ingkang mewakili. Ingkang kula hormati Muskal Pamong saha masyarakat Kalurahan Beji ingkang kula tresnani, ingkang kula banggakan, ingkang boten kula sebat setunggal-setunggalipun. Sepisan monggo kita tansah ngaturaken puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten karahmatan arupi kasarasan kesehatan dumateng kita sedaya. Saengga wonten ing wekdal siang punika kita saged ngelempak wonten ing adicara kirab budaya wonten ing Balai Kalurahan Legi menika kanthi pinaringan sehat nggih Bapak Ibu sedaya. Amin alhamdulillahirabbil alamin. Nguri-uri kabudayan tumuju Karaharjan. Karaharjan harapanipun subur, makmur, aman, sehat, bahagia, sejahtera. Harapanipun ngoten nggih. Amin nggih Bapak Ibu. Amin. Boten kata ingkang kula aturaken mengapresiasi, terima kasih saya mewakili Pak Panewu yang tadi sudah nyelirani di lapangan tadi, kemudian karena banyaknya acara yang harus dilaksanakan sehingga mewakilkan pada saya pada perebutan gunungan kali ini. Monggo ingkang tertib nggih, ampun sami tetongkrahan, tetap jaga persatuan dan kesatuan, kerukunan. Salam budaya, lestari budayaku. Matur nuwun mekaten kemawon ingkang saged kula aturaken kathah kalepatan saestu nyuwun agunging lumuturing samudra pangaksami. Kula pungkasi wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Matur nuwun dhumateng ngarsanipun Ibu
Subasmi minangka panewu kawanipun Paduk. Lan salajengipun katur donga ingkang badhe dipun salirani dening Bapak Mardiono SH minangka Ketua Bamuskal Kalurahan Legi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun kawigatosanipun sedaya masyarakat ing Kalurahan Legi, monggo kita ndedonga dhumateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi masyarakat ing Kalurahan Legi pikantuk rahmah hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Monggo kanthi panggeden ingkang wening kita ndedonga dhumateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang angrasuk agami Islam, monggo kita ndonga kanthi secara agami Islam ananging ingkang kagungan kaputusan sanes kasuwangen. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdas syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika azimi sultanik. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya hawjal hajat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa tawbatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alana fi syakaratil maut wa najata minan nar wa la abwaidal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Lahumul Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng Arsan Bapak Mardiono SH. Salajengipun wonten tausuninga dumateng Bapak Ibu Dukuh Padukuhan se Kalurahan Legi wonten informasi saking Desa Prima UMKM Kalurahan Legi bilih awit kersanipun UMKM Desa Prima Kalurahan Legi ing samangke Pak Dukuh utawi perangkatipun badhe dipun caosi produk UMKM Desa Prima ingkang awujud sagon namung terbatas samangke kagem program promosi UMKM Desa Prima. Samangke Bapak Ibu warga Legi ingkang ngersaken badhe pesen saged sesarengan sesambetan kalian Bapak Suroyo SOSI. Mekaten bilih adicara wonten ing siang menika sampun lumak kalis lirik ing sambikala lan salam budaya lestari budayaku Yogyakarta.